Assalamualaikum dulur masak. Dino iki nyong arak masak ikan goreng sambel lamongan. Iki enak banget, mantul tenan. Ngentekke sego sak mejikom wis. Iki carane iki ikane wis dimarinasi karo Mas Bojo. Mergone iki ikan entuk saka mancing. Nah, dene sisandene dibedeti langsung dimarinasi. Iki aku mung garing goreng ya. Nek ikane bumbune mung uyah brambang bawang karo bumbu marinasi. Nah iki aku sabanjure nggodhog kubanan. Nah iki carane ditambahi uyah karo lenga sithik ben warna kubane dadi ijo semringah. Gawe sambele iki ana brambang bawang diiris kasar, terus tomat siji dibelah wae ben cepet mateng karo lombok ijo. Niki nek sing seneng pedes teko tambahi lombok japlak. Kebetulan aku karo keluarga ki kurang pedes, kurang seneng pedes. Nah iki lombok gede wae. Tambah terasine setengah wae. Terasine cukup sithik ya. Iki ana godhong jeruk sing marake khas Lamongan. Dicemplung-cemplung ongseng. Godhong jeruk aja nganti lali lebokke gorengan. Terasine cemplungake, lelepake minyak panas. Nah, ongseng wis layu, wis mateng, angkat gari ulek. Nah, nguleke tambah ono uyah, gula karo penyedap rasa. Nek seneng nggawa micin tambah ono micin, tambah sedep. Iki aku onone kaldu jamur. Diulek-ulek nganti lembut ya. Nah, nek wis lembut, sak banjure cicipi rasane wis sip, enak wis ndang. Plating utawa sajekake. Enak banget iki lur. Tenan ngentekke sego sak mejikom. Iki wis akeh banget testimonine saka tangga-tangga, kanca. Wah, mantap jiwa. Wis ndang jajalen sambel lamongan ikan goreng lan lalapane. Entek sak mejikom tenan iki. Oke. Nah. Mantap. Pokoknya campur sambel ki. Sambel wae jan sambel terakhir ki. An jeruk godhong jeruke. Tiban iki. Istimewa.